Oh. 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 Biro. Ayo. Kecemasan jua hati. Alhamdulillah 2000. Bumi karo langit. 200. Sing gambar muyuk lene. 2000. Ya ditambah angin mangke. Inna ma'al niat. Kabeh saka niate Bang Lurah. Nek aku ngene ya kur goleki kowe. Maksudnya 2000. Paketan betul-betul 200 2000. Oh, ganti 2000 lho. Mangklai mek muter-muter tok lho. Mangklai matamu. 200 2000. Oke, ganti 2000. Kowe sing mendem 200 2000. Oke, ganti 200 PP karo 2000 karo 2000. Kuwi borongku opo? Lah kok kupen, ale dikit-dikit kok kancaran. Iki lho ngono to ora. Hei. Nek tembang-tembang. Ya lu terbajingan lho. Sampe nggak coba kan. Sing ganggu panggilan bawa. Ya mati tetep. Oh ya tekan kowe. Masalah ngene lho, masalah. Ayo, masalah iki padha-padha ngene ya. Gua iki liri. Wis dilut. Aku lho pecicilan teko sawah kae. Ampeng bareng Daud. salah ora Masa ya padha ya. Tapi nilai Mas. Nilai lho padha elek. Saltone apik kok. Sampune apik aku. Ora percaya jajal. Kowe tuang kelas menengah tuang kelas. Kowe ora. Bajingan iki lho ana. Semua diam. Sik anu Semua diam. turune dawuh menawar nang bayi.